pamirsa, kula Kamilatun Nikmah lan rekan kula Hasna Marmawati, Alif Amalia, Alif Suryadi Dopangestu. simak pawarta dinten menika ingkang nyasiolasaken babagan kegiatan outbound ingkang dipun diadadi dening SMA Negeri 1 Kota Mengkit ingkang kapinggih wonten ing Kulon Progo Yogyakarta bakal diterusé lan rencang kula iku Hasna. Matur nuwun sanget Mila, kula Hasna. Kegiatan outbound menika dipun rawuhi dening para siswa kelas 10 saha lumampah salawase sedinten. Para peserta nindakaken maneka warna aktivitas kados tem building, dolanan kekompakan saha pelatihan kepribadian pribadi. Leres sanget Hasna, kula Alif. Aktivitas-aktivitas menika dipun rancang kangge ningkataken kekompakan kerja bareng, komunikasi ingkang sae saha kaprigelan pamimpin. Para siswa ugi saged ngraosaken kaedahing alam saha segaripun hawa ing wewengkon Kulon Progo. Kula Amel, saking kateranganipun aktivitas menika kalebat tentangan fisik saha mental ingkang ngedosaken para siswa langkung resilien, kreatif saha saged damel keputusan kanthi becik nalika wonten ing kahanan ingkang mbutuhaken caketan. Lajeng mitutur pangandikanipun para pembimbing kegiatan outbound menika kagungan tujuan ageng inggih punika nglatih karakter siswa supados langkung tangguh remen kerjasama saha saged ngajeni sasemi. Bapak Budi ingkang dados pembimbing kegiatan ngaturaken pangajeng-ajeng bilih pengalaman menika saged dados bekal ingkang migunani kangge para siswa ing sasampunipun ing tembe. Mugi kegiatan outbound menika saged maringi paedah positif, dadosaken para siswa langkung rukun migunani saha gadhah semangat sinau ingkang langkung giat. Mugi-mugi kita sedaya tansah kaparingan kesempatan kangge nambah ilmu saha ngembangaken pribadi sehingga saged dados tiyang ingkang manfaat tumrap masyarakat. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken, mugi pawarta menika gadhah pada kangge kita sedaya mugi pinanggih milih ing wekdal salajengipun. Matur nuwun, sugeng sonten.